Iya, ning sesuk-esuk ora ngoyak-oyak amplop lho kowe. Ora gelem kok anggere esuk. Aku endi, Pak? Lho, aku njaluki ngopo? Ya nek niat dideke iki mbok ya dialem sithik ngono lho. Wah, aku ki nek ngedeke alus ki ra iso-iso. Dialem kok dia. Ha, ngadeg ora. Ngadeg ora. Sing ngono iki kudune aku ya. Ayo. Oh, Mbak Tatin mainnya kasar. Ya ora jan ngono kuwi kok. Ayo kowe nembang. Nembang apa? Ayo, kok nembang apa gene ya gelem. Lah engko ora dikeki amplop Ya, aku. gelem. Ayo, Kewajiban. ora nyambut gawe kok kayak amplop. Ambok keke Sapa? Pajar ki main entuk pahala. Mane keke kowe oke ora entuk pahala digrenengi. Wis pokoke sarwa luput engko dibukake. Lah tenan to, ming semene to. Ket biyen kok ming semene iki ora mudah-mudah. Jane nggih saya sih, Mbak Tatin niku namung jujur nggih, Mbak. Iya. Ayo, dibawani pelok mengko tibake prau layar ki pamundutan. Yo. Nun. Oh nggih, mengke. Mengke dipadoske cuweke. Nyuwun napa? Sambel kemangi. Oh, nggih. Aku yo ngomong lagi digoleki. Derek metik, Mbah. Mengke nek entuk cuweke kula sambelke mboten. Nggih, mengpados riyen kemanginipun. Nggih. Arang saiki iki rekoso enak nek mbiyen ki wong njaluk lagu ki liwat mburi kelir nganggo kertas dikeki apa to apa. Iya. Saiki ming wonten sambel kemangi nggih. Nek ora ngono ya liwat BA, ya wis cilaka ora. Iya. Ya ora apa-apa engko dicaosi. Ah, beres engko sambel kemangi. Iki ketemu cuweke engko tak. Niki bawane napa, Pak? Aja turu. Ha pelok bom kok. Nggih. Aja terus seri kaki. Aduh, suarane tekan ati. Wah. Wah iki entuk mungsuh kowe. Sinten? Kayak fans, Mbak. Sing kacamata lho. Oh, si Mbah. Eyang. Iya. Mantep nggih, Mbak. Suarane Mbak Tatin. Oh. Nggih. Kok gek mbok demo to. Supporter tunggal. Lagi mau wis dinai 5.000 karo Mbak Tatin. Seneng aku nek ngene iki. Jelas sewengi ora bakal kendho tenagaku. Penyemangatnya jenengan ngenten iki ta? Heeh. Ya dek neng totokan kae malah dikon lunga sing di omah aku semangat e. Ha kok iso. Aku gara-gara ki sing ngarep dhewe lungguh ki adicara salajengipun inggih menika ular-ular saking pinanganten kekalih. Aku sip nengke wae aja dijak lunga. Terus sing di omah diusir. Wah, hiburan e. Iya. Kowe ora ngerti kok. Aku iki nek prei ngundangi wong kaya ngono kuwi telu lho, no. Sinten? Tok jak ning omahmu, tak jak ning omahku wis tak kei pangan, kei dhuwit terus tak kon ngomong dhewe-dhewe. Ora ana sing gathuk babar blas. Wah, kuwi marahi bongko pokoke. Aku ngono ning Malioboro, aku ketemu Diponegoro. Wah, toyo. Lekar-lekar aku. Lah iki aku ndek loro tak kei seragam no. Iya. Wae anggere aku medun saka mobil ana wong loro nganggo seragam safari ireng-ireng kae. Kuwi asline edan kabeh. Ning wis tak weling nek nderek mayang meneng ora omong. Siap. Siap sih. Ayo terus. Kapan-kapan gak kan nganu Pak, joget ten ninggil. Sik niku wau. Endi? Sik niku wau lho, sik ireng-ireng niku wau lho. Wis esuk nek wis wani dhek joget. Dhek wis nyiptake bedaya pantai layar. Oh, bedaya pantai layar. Sesuk tak sebarke videone mesti. Aku nyetel pantai layar ki dhek teko langsung tulung sawang. Aku leng guyu nganti kepoyoh-poyoh. Tak takoni kuwi apa e? Bedaya pantai layar, Pak. Ngangel. Nganglang jagat
nyangking pokor nyangking pekor kanca nane kanggo hiburan kok nok. Iya. Ya ora apa-apa kok ya. Aku tau nggawa wedok iwuda e. Wo. Heeh. Nek seneng jenengan seneng ya? Ah, bojoku muring-muring digusah e. Wis ora sing kaya ngono kuwi. Lah, seneng kok ya. Heeh. Terus dikon lunga. Sing lanang-lanang wae. Heeh. Sing siji sing pinter nyopir sing edan sing siji kuwi. Oh. Mercucu terus sangkem. Iya. Wong waras tok edanke kok. Ben sengit tok aku. Sandang kelawan pangan ya iku bagian nipun wong meleksa sabarana rimo ya mangga yuk wong loro suwun. Suwun Matatin. Nggih. Arep ndi kowe kok anjur? Lah, urung rampung kok wis. Kula kan apa? Ha iki pamainan sambel kemang iki dirampungke sisan. Nggih saking Mbok Demu kuwi lho. Heeh. Mbok Dek. Iya kae lho. Lah langsung keplok-keplok. Udu kuwi. Oh dudu, sing pundi? Sing ngisor wong. Oh, sing ngisor. Penonton kae buke sing nyuwun sambel kemang iki bendina mesti nonton. Oh, tak kira kuwi ne. Udu kuwi. Kuwi ora ngerti sambel. Wis bedaan lho, Mbak. Mbok di kontrene sisan. Aja. Aneh-aneh ora. Ya. Wis bedaan ya. nggih. Iki uga disiarke streaming no. Ya, channel Dalang Sena karo channel PWKS Live. Sementara iki nek ora kleru 22.000 penonton. Weh, banyak sekali. Wes sakmene iki tambah 22.000. Wah, akeh banget. 22.000 penonton ki seluruh dunia. Seluruh dunia. Ya. Mangga diaturke sambel kemangi. Arep bawani Ratin. Napa manut, Pak? Ya bawani men kowe iki cucuk le nyambut gawe. Ya.
Boten gentiliane napa? Ora kowe aku pengen kowe aku nek karo suaramu wah. Aku ki nek mayang ora krungu suaramu ki semplah kabeh. Au. Aku to padake kire. Kok ning ngaran ngalem aku? Walah piye to ya. Iki mesti ada maksud. Ora ono. Ora no. Ora. Kok ning ngaran? Ya ming kowe ben nyambut gawe, Mbak. Apa kurang nyambut gaweku? Kurang. Oh. Ya. Yo, aku nek krungu wah jalan kiri suwi muni. Mambiat nguruces. Oh. Ngapa ces ngences? Bruces. Ngences apa piye? Ngecas. Kalih Lisa nggih. Hah? Bawone berdua sama Ya Lisa. karo Lisa ora apa-apa. Ning pokoke kowe ana lho nek kowe ora nyuwara ki rasane kaya sepi. Ya. Mambiat mayun. Piye? Cas. Nek kowe wis gelem nyuwara ngono kuwi aku terus kaya Malik dadi Werkudara rasane. Ora percaya to? Wah. Ket mau golek lompoke. Kowe kaya entuk lombok. Iki lho ana tumpeng lomboke ambruk rene iki lho. Ha iki nek meng arep nggo mlonyohke cangkem ra ya sak kaya. Ya, Suarane gending belambiangan nyerah. Nyeram yai noswan tara Ya. Banyu pianyu kok kowe terus ah? ombak tatin Aja gelem diplekotho kowe Loh, iki. kan lagi sebares. Alah, sak baris kok. Aku mau loro lho. Ah, kowe malak kowe. Piye ta? sebaris mbak Baris wae. Banyu wangine tatin. Piye